Kendel paman. Mundur sang rakyana peteh ndanging pramadya bala kosor tambur miyang suling pepandhen talutak mewah bandera kakandha mawarna pindha caladyan asri kaworyan ora pangling kaya anakku Indrajit Megananta. Ih paman, kula aturi kendel, ana apa kowe nyegat kelawan lakuku? Nggonku bakal lunga saka negara Ngalengkadiraja. Nyuwun sewu paman, dawuhipun Kanjeng Rama Prabu Rahwana-raja paduka kinen wangsul kundur wangsul wonten negari Ngalengkadiraja. Pigatine kepiye? Mau bapakmu nundung kelawan aku. Bareng saiki aku arep lunga, lah kok dawuh karo kowe utusan karo kowe supaya ngendheke lakuku. Nuwun sewu. Rama Prabu Dasamuka maos getun geduwung awit sengandika sampun dipun tundung rikala semanten Rama Prabu Dasamuka nedheng duka yayah sinipi. Mila samangke kula dipun dawuhi dening Kanjeng Rama Prabu Rahwana-raja inggih Rama Prabu Dasamuka supados anyandhek lampah sengandika paman Gunawan Wibisana kinen kundur wonten negari Ngalengkadiraja paman. Kagyatri sangga pirangu rinanggul kinempit-kempit dosa ngretaning bawana. Oh lah jagat dewa Bathara jagat pangestungkara wayah Bathara jagat. Megananta, ih wonten imbalan. Nek kowe nampa ngendikane bapakmu, nampa dawuhe bapakmu yen to aku kinen bali mring negara Ngalengkadiraja sing gedhe pangapuramu aturna mring bapakmu. Aku ora iso bali. King menawa paduka mboten kersa kundur wonten negari Ngalengkadiraja. Aku wis getun geduwung. Aku wis kodheng penggalihku. Wis aja nyegat kawal aku bakal suwita mring Prabu Sri Rama Wijaya. Menawi jantika mboten kersa badhe kula rada paripeksa paman. Raja muntaplir kinentap suka yayasinipi netra kocak ngondharan tircaca pangmawinga-winga hidup nyomang ngalon cakra ambaranang. Nuwun sewu sekawit kula badhe ngginakaken tata krama karo sampeyan ing saiki bareng sampeyan ngandha ngandhake yen ta ora kersa ndak boyong kundur mring negara Ngalengkadiraja. Nuwun sewu kula paripaksa kula kedah wantun kaliyan panjenengan. Waniya ya diage. Diage nek pancen kowe arep wani karo wong tuwa, kowe arep wani karo pamanmu diage. Nek kowe arep kuwalat karo pamanmu gage. Tandingana pamanmu iki, mboten nginten babar pisan. Mbok dikira Indrajit wedi karo paman Gunawan Wibisana. Kula rada paripeksa, kula pulasara sampeyan mati.
Po. Po. Pinedang ligan ing cocotar sing kiker kari araga patan kariku ladalah iblis lanat ana wong sing nonyo raiku atmajane Prabu Ambisana ya kuwi Bisawarna aku Patih Wisapraja keparat ayo Raden Indrajit aja kanthi srana peksa nek pancen arep surana rudha paripeksa aja mungsuh bendaraku Raden Gurawi bisa ngelangkauna bathange Patih Wisapraja mati triangku maju jangkar basa tinggal loncat Raden Indrajit ya mun oi yo wah iblis lanat prajurit maju mati nge yo sambato ho yoi ya saja yo oi
Yo. Alah. Boy. Alah. Sambato. Boy. Jar, yo. Oh, jar, boy. Boy. Ayo, bonggo we. Wah. Yo. Ayalah. Wah, alah yo, alah. Baya. Wah. Yo. Yo. Ha. Ah, ah. Oh. Yo. Bala. Ayah. Yo. Sikat. Hei. Pa. Yo. Sikat. Yo. Hei. Ah. Wow. Yo. Trời ơi, sơn, yo ha pa, mati aku, sambato, mesti bakal tak rampungi. Yo, yo, alah, yo, yo, woi ya, yo, cocok tuh bol dadamu. Hei, yo, bo ya, Soendo. Tôi một ê balik no ba mati aku yo ba wah yo lah hei dah hoi yo Ger jar yo oh bot ayo mati aku sambato oh ya oh
kaya ayah sinipi sang Raden Megananda nalika semana ngliga wujuding pusaka panah Kyai Nagapasa den puja den sebda kumayane mijil naga sak bongoting wital nalika semanten sigra ngobrak-abrik wadya bali sang Grawan Wibisara kula. Dar wujuding pusaka Kyai Sara Maruta Kadura Wekasan den puja nyebda Maruta Ageng ameses ponang Maruta Ageng sigra kontal sang Megananda tebih dawah wonten garingal kok diraja ngapun. Wah! Ya! Mangkah anggro sesumbar mawalindhu bumi gonjeng kumaludu kuntur gayato Kakang Prabu Dasamuka kula nyuwun pangapunten dinten sak mangke kula mboten saged suwita malih marang ngersa jengandika kula badhe mbalela dinten samenika kula nuwun pamit. Kula nedya suwita marang saning Sang Prabu Sri Rama Wijaya Kakang Prabu Dasamuka.
Woi. Pinang Karangabang nyawonake utang patilutira kang anembur nembur eka siji wata manunggaling rasa kagarimang muni bangun muni bangun ana peteng dudu wengi ana padhang dudu rina peteng ing antaka mewah padhang ing nala. Oh, latar Raja Siradya. Aja kaget bala-bala. Sekara bala-bala banyu kabeh tawil ing kene dinasake napa dawuh saka Gustimu Ratu Gustimu Prabu. Sinuwun Prabu. Dosamu kaya sinuwun Prabu Rahwana Raja. Wah, lah kiraka. Eneng apa ngawe kelawan Bajul Sengara kaget rasane atiku. Rikala semono aku lagi dolan menyang Semin lah kok dadi aku diawe karo Kiraka Janggisrana. Wah, lah. Ngawe karo Dedya kala yuyu rumpung. Ana wigati apa Kiraka? Dina samek aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Dasamuka ya Sinuwun Prabu Rahwana Raja gandeng Sang Prabu Sri Rama Wijaya bakal ngedekake tambak utawa jembatan utawa kretek ana ing Samudra Hindi marata diake aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Dasamuka kinan ngrusak pepasrenan ya wujuding tambak sing bakal dibangun dening Prabu Sri Rama Wijaya. Banjur aku kadhawuhan ngopo? Rusakan. Rusakan saka jero banyu aku tak manunggal dadi siji. Ana ing rombongan kera-kera. Aku tak dadi Dedya kala Kerasakti. Kowe do manunggal dadi siji ning telenging toya. Iya Yayi yuyu rumpung ayo budal. Ayo Kakang budal. Ora sasuwe iki mangkat dina iki. Yuyu rumpung lan Sandiya. Boy. Oh.
ayune Purwasa jati pangira jagat kocong kinarya mambe pratapa kaku kembang lintang saloka langit wah surya landeng su kasirat pun lan udan puncak angkasa bumi bengkah pratiwi kayate ayu bajra witeng klapa jawata ing ngarsa padha Sira beng sang Hyang Aruka kumanto sing dalu jroning ratri dring wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pratangga Padi jedhul saking perang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung parandening kang bisa merbawani jagat raya dupi tantah sing kamantian diwasanena mau kawususa wancine wis ngancik gara-gara Sukra mangkara tumpak mendo tete kanapa sumawra cita anggara rekada Buddha Mahesa Respati mintuna apa to kang darti petandane kang gara-gara
Nalika semana mungkin Arya ngurmati wijil repat Panakawan. Ki Lurah Semar Badranaya, Ki Lurah Nala Gareng, Ki Lurah Petra Kantong, bola kadheraken Ki Lurah Bagong nalika semana medal tlatah ngeksi gandha.